Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin fawjam mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuzaun. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma dza kuntum ta'malun. Wa waqa'al qawlu 'alaihim bima dzalamu fahum la yantiqun. Wa yauma nahsyuru lan ing dalem dinane giring ingsun. Uzkur tegese ilinga sira Muhammad to ilinga sira. Ngelingno yauma nahsyuru min kulli ummatin. Yauma nahsyuru ing dalem dinane giring ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat. Tak giring faujan hale rombongan atau hale kelompok jamaatan tegese hale kelompok. Kelompok miman saking wong yukadzibu kang nggorohna sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun. Wa hum taiman sing yukadzib iku ru'asa uhum iku pira-pira tokoh-tokoh kufar almadbuuna kang den nut. Fahum mongko te kufar yuzauna iku den giring ngarep nganti tok gurine yuzaun digiring kabeh sapa kufar. Ijma'una tegese den kumpulna sapa kufar. Manane yuraddu tegese den balekna apa akhiruhum akhire kufar ila awalihim tumeka maring ngarepe kufar. Sing ngarep dikon ngenteni nganti sing mburi tok ngarep. Sumayusaku namung nuli den giring kabeh. Ilan nar maksud digiring maring neraka. Hatta idza ja'u singgo nalikane teka sapa kufar, maka nal hisab ing panggonane hisab. Qala dawuh sapa wa ta'ala lahu maring kufar, dawuh akadzabtum bi ayati. Ana ta mendustakan sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi-nabi ingsun. Kowe nggorohno bi ayati tegese ing ayat-ayat ingsun. Toh walam tukhitu hale orang liputi sira kabeh, hale orang nguasai sira kabeh. Kowe ora nguasai min jihati takdzibikum saking sisi alasan kowe nggorohno sira kabeh. Biya klan ayati. Apane ilman apa pengatawani. Amma dza ana ta ing apa fi ing dalam amma dza idghamu ma ing nama al-istifhamiyati kang bangsa istifhamiyah. Dza mausulun ay malladzi tegese uta apa kuntum ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh bima kelan perkara umir tunggang den perintah sira kabeh bi iklan mah. Wa waqa alan tumiba apa al-qaulu subhanallah. Wa waqa alan tumiba apa al-qaulu apa titah utawa pengucapan subhanallah. Hakka tegese tumiba apa adzabu siksa alaihi mengatasi kufar. Bima kelan perkara dzalamu kang padha zalim sapa kufar ya asyraku tegese sebab nglakoni syirik sapa kufar. Fahum mongko te kufar ulayantikuna iku ora padha iso ngucap sapa kufar. Idza hujjata krana ora ana hujjah iku mujud lahum kedhe kufar. Alam yaro anna ja'alna al-laila yaskunu fihi wa an-nahara mubsira. Alam yarono ta ora padha ningali sapa wong akeh ana ing satemene ingsun apa jalna gawe ingsun kholangna tiksi gawe ingsun alaila ing bengi. Tak gawe lias kunu supaya iso tenang sapa wong akeh fi ing dalem lail. Ka ghairihim kaya liyane kufar. Maksude liyane wong kafir lah ndek hak nak bengi ku tenang. Wan nahara lan ing rina tak gawe mubsiron ing padang. Bimakna yubsaru bi lan nganggo makna kang iku yubsaru iso den gawe ningali apa fi ing dalem nahar. Liyata sarafu supaya tasarruf sapa wong akeh fi ing dalem nahar. Inna fi dzalika sa'tamna ing dalam kabeh la ayatin iktene dadi ayat. Dilalatin to dalalatin tegese dadi pira-pira petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kudrat Allah ta'ala li qaumi yu'minun mare kaum sing iman. Khusus den tertentu ana sapa kaum yu'minun bizikri klan kasebut lintifaihim krana oleh manfaatna kaumun sing yu'minun biha kelawan ayat. Fil iman ing dalam iman. Fi khilafil kafirin hale berbedane pira-pira wong kafir. Wa yauma yunfakhu fis-sur. Niki kula terangno nggih. Terus ketika jeng ben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini pun fair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya. Asal Anda bisa membuat alasan. Dan alasan itu ilmiah.
Ya alasan itu apa? Ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulane ketika ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artinya pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek duit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten kan. Mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten no contohnya. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kalau baleni malih ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan, sok mben niku wong sakwise mati dadi lemah, dadi tulang belulang, niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamab'utsun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedheki. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajahe Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng wis mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi abaina in kuntum shodiqin. Kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2 buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, nggih. Punya ilmu cara pangeran nggih, ora ilmu kados urusan pajak golek dhuwit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan nggih. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras, kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya tahu. Yeah. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedheki, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang itu objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek. Awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya. Benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan, yang bikin pun nggak bisa mengembalikan. Yo gendeng, teke waras. Wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin artinya hebat. Bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pating krentel, iso gadekno BPKB. Oh itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono iku wis iso nyembunyiakno aset miliaran triliunan.
Itu kan wong wis jelimet, uteke wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih kalau mas gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolok ukur atau rujukan hukum. Berhubung wis hancur maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja. Ya benar. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng, sing nggak kok neng dhuwur jare iso tak kok neng ngisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridhani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Jomok bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tangga tok ora jelas. Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita enggak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun enggak tahu, kamu pun enggak tahu. Coba sampean tanya. Kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan enggak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah kita hanya menyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Mbah saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu, zaman saya hidup ya tidak tahu, tahu-tahu ada, tahu-tahu punya banyak masalah. Ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau dibikin apa? Nak minati Allah dadekno sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya ora roh. Wis karek anut ngono. Berhubung anut wis pokoke falam. Anahu lah harus tahu, harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Mat, kalau betul teori Anda betul orang bisa mati, mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Mat nyatanya kayak reso nangeno sing mati berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri. Yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun. Pertanyaannya adalah yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu. Kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak pancen wong mati kuwi iso urip meneh. Saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sing dikongkon. Mestinya nek mereka ingin ya tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham betul. Fair apa ndak? Enggak fair kan mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi korban. Niku atuh gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiyaine kon mikir. Aku ora kepen sejahtera kok kowe. Sing kepen sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Lah itu ukuran-ukuran yang talbis rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan? Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak mereka yang punya keinginan korbannya orang lain? Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Dari Nabi Muhammad aku karep tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Mulane nek ana kowe nek adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Nek murah wis sing karep murah-murahno dhewe. Wah, aku sing di brambang kok pokok. Lah ini yang Allah ngeritik mereka walam tuhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah itu keliru, objek kok jadi
rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng? Nggak boleh lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia, pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Wong, ki gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham ya kalau maksudnya? Makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya wa huwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab, zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora ya mati wae aja penting ora iso saya mati ya mati ae ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhi tu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh enggak apa-apa kalau kamu ilmiah enggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya tentu mereka ada akan ilmiah karena mereka gendeng parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya kowe seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup tanpa anak itu. Wong objek kok jadi ukuran. Zaman kowe orang seneng caiku ya wis urip. Kowe seneng caiku aja gede. Nyatane ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lho objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba kamu ciptakan. Misalnya kowe rondo angkuh sithik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nek disenengi ya keren, senengi ku ino, gak ada harga diri mungkin. Ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah seneng iku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Muga Allah iku isin nabine seneng tapi gak disenengi. Ya dadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi ni Sofia ke. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nak Nabi garwane kathah. Niku nderek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai cara melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goroh gak mungkin. Apane dekne menangi debate bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman. Moh isin, kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang iku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoke ghanimah di sing nyekel cawe wedok iku ya dadi ghanimah. Kena Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku ya ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya. Kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairuha. Kemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jare Sofia, dia milih dadi bojone jenengan. Mergo dekne edan Nabi ku zaman urung perang. Mergo Nabi ganteng. Karena alamate wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti.
Kayak Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Jadi pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten. Ini taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung, dawuhe pangeran liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya am bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu. Somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Wong mau kira rasane dadi Nabi Adam. Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, enggak ada temannya, enggak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah wih dulurku. Iki mbahku. Iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu enggak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu enggak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis, kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati. Secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud. Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yukhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Nah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan. Nggih, napa dadi napa? Dadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa ndak? Ndak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah ya gendeng. Malane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono.
Ra iso. Ya repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya dadi kafir. Sing munafik ya dadi tetep munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohen sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung jenengan dongakno dadi emas. Nah ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ra iso tenan mulai wah jebule Gus wae wong biasa. Ndadekno emas iki ra iso. Lho yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Maring kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Mulane kula niku jarang donga. Umumnya donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi, jebule dongane ra mandi. Ayo salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ne. Raman. Ya dal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Enggak, per kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya ngarepe wong kiyaine 200.000, malah masyarakat ra dikeki kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawe pangeran walakinna aksarohum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Akhirnya tolok ukur ternyata subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan to nggih. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Iku atu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu ku sapa? Nabi Ibrahim ya jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Qala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing uripno sing matekno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Ya nak ngono wae aku iso. Terus dene ana wong dibarau urip, ana sing dipateni. Jare dene nguripno matekno. Nah seperti itu enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Nggih bahas sesuatu yang tidak napa terkait. Itu tadi kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang apa tadi? Mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut napa membangkang. Ngene ki nek dadi canom penti sepeda motor, aja wong tuamu sing mbok kongkon, sampeyan kowe kok wong tuamu sing mbok kongkon. Ngene dunya zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di angger gak sejahtera. Indonesia ekonomi naik sekian ngene. Jare sapa aku ya ora sugih. Wah yo kacau. Wae ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat nak kasil nyugihno dekne. Presiden nganti kenal kowe bukti presiden nganggur. Wong ning desa nganti kenal iku. Amen blusukan terus tapi nganti angger wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting nggih. Makanya kula seneng nggih kali ayat Islam walam tukhitu biha ilman napa walam tukhitu biha napa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi napa? Menjadi napa? Kafir. Dieling-eling nggih, pokoke aja sampai objek iku dadi tolok ukur, pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud, saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Yes, kita tidak tahu caranya kayak apa. Yang penting kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur, terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja, itu yang paling pokok. Jogeman dia tolak ukur itu berdasar apa? Objek. Ya, berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyub apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese yang kiai kuno manane iku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nganggo trompet nganggo sungu. Akhire maknane korni niku sungu. Lah kiai saiki wis roh dremben, roh trompet, maknane korni iku. Napa? Trompet.
Mulane jare kiai-kiai modern niku kecewa ambek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita. Swarga mbek neraka dibayangno kiai desa iku repot. Mergo jare bareng Nabi Muhammad tok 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 niku sapa iku Muhammad. Kowe mbek sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyat perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyat. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi ku jare pintu langit ya apa? Kriyat. Wah, ya nyoros gak keren blas. Ya padha waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Oh iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bari. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh? Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncine mau nganggo sandi utawa nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa? Gambarno. Kan gambarno iku waco. Perkara tiap zaman iku mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mok sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho. Kentol. Terus jupuk iwak, krek bareng dijupuk dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Dadi ya Allah. Dadi ono wong gambar dadi Mustofa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mau sak wentis jupuk iwak terus dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun ya goblok kok nganti ngono jare Ibnu Khaldun. Go bayangno jare wong kuno iku dhuwur-dhuwur. Nah sing beling bang terus salat kelamine sepiro malah karo dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, pangeran iku duwe sunah iku ya tertib, meskipun nang dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dekne buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya ndak setinggi itu. Artinya dekne tahu jajal gayoh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih, nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Lah ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahual wake. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita dadi wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bintu bodoni gak masuk akal. Wali bintu jare bapak. Asline ya ora wali ya bintu bloko iku jare bapak. Misalnya ning Jawa Timur apa ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah kok ora Jumatan?" Dene jawabe, "Ora, cung aku Jumatan ning Mekah." Lho penggemare ya yakin adekne Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Sudah sujek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Jek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya niku jare bapak wali geblek. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misale ora cong kok aku Jumatan ning Mekah muni kok kan rada masuk akal mergo engko nak muni wis kan ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih. Memene saiki live ning TV ketok. Kira delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4. Jam 4 asar delok ning TV parabola rak lagi salat apa? Zuhur. Engko ning kene jam 09.00 didelok lagi salat asar. Akhir mereka asar. Lah iku contoh kemalan jare Ibnu Khaldun masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate nomor loro lagi masuk
Ya masuk akal. Mungkin terbangin di Mekah aja masuk akal, tapi waktu kan gak iso diputer. Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah jam 12, ndak mungkin. Tetep ngene kene jam 12 ning Mekah jam 8. Mulane nak bodoni ngene mos nak sampeyan dadi wali tak wari. Mbah ora Jumatan. Engko aja ngomong Jumatan ning Mekah. Mending kok rada akal kan? Tapi nak wis gak masuk akal. Jadi bodonilah ya butuh ilmu. Kalau dia ngeritik itu memang penting. Itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok enggak diterima karena enggak masuk akal. Enggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma'alah kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa? 4 jam. Enggak mungkin jam siji ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah. Bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok ape. Mungkin Mekah jam 8 kok muni bar itu kan enggak masuk akal. Mulane dadi wong Islam ku sing pinter ki saniki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya. Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi tidak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang tidak punya kekuatan untuk abadi. Karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta, pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti. Semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masyaallahu kana wa lam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem nalikane den tiup apa fis-suri ing dalem sangkakala ayil qarni tegese napa maknane sungu napa niku trompet ulang tahun ngono ae wis trompet kemerdekaan an-nafkhatul ula kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fasiya mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wah nak teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete iku pun tenggene mulut. Dadi nak wis karek niup, tapi mulai dhisik ya ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ai khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawati. Awit takbir utawa utahe nakbirno fihi ing dalam fazia bil madi klan madi ku iku litahaqquqi wuquhi karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa man syaallah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Dadi sok ben nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh nggih. Jibril itu malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan Israfil wal malakul mauti lan malaikat mati niku pas ana kiamat tenang ae panitia ndene kaget ya repot panitia kiamat sik kaget dhewe wah ya ora keren no ya kan Jibril ketuane malaikat Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua napa mulane kula dikonco niku kurang ajar tenan kaose ditulisi panitia kiamat ngeten lho kiamat niku pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter ya. Wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jadi Nabi kan tiange kan nggih sae lah.
Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakoni. Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakoni. Maksudnya nak bumi pas dihancurkan, berarti manusia sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni. Gak kurang ajar ta. Karena di antara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Kiamat. Ya kalau lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti tidak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liyane ora mesti. Terus dia ini protesnya tuh. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ae. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso, mun ora tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Enggak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2. Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP. HP-nya sekarang enggak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa omongan mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iku iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Kayak wong rasional, gayane pinter jebule goblok. Wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Bak itu tahu maknanya Quran. Aku apa roh? Darusan gak gelem. Apa gunanya darusan? Gak paham. Yang penting itu maknanya. Tak kok lah sampean roh maknane ya ndak. Wis gak roh maknane gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusyuk ana resepsine kiai semuni neraka, saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka.
Iku kudu mbok elingno Mbah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kulo ge sering diprotes kayak ekstrim. Kulo nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi kan biasa kalau delok anak-anak kulo. Lalu tak kok, Gus ana sedekah bumi ono dandut kok teko. Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Kadlok dandute, ya delok aku ora roh. Lah nane pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dandut? Wong Gus lha kok roh, sing roh ya kowe aku ya ora roh. Lah bener Gus Dur. Tapi jogetannya Inul gini-gini saya enggak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya tapi gini-gini Gus itu merengus gini-gini. Oh, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Lane wong aja anu, temu piye to. Misale wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku plembungan apa iki biasa kula. Nggih pangeran pirsa anak kula niliki wong melarat sing adol plembungan. Lho kok ora Gus delok. Lha kok mosok ono? Wonten Gus ora delok ya sing roh iku kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono. Repot wong-wong wis repot. Jadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang kaya kal usfur, kaya muk sak manuk emprit. Teng multazam Jibril muk kaya manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam trimo muk dadi sak manuk emprit saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat sing terlaknat. Ku Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyek manusa. Kualat berarti mek sampean kualat ya. Ndekne iku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi napa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku mbok bener mbok ora. Pokoke ana kitabe tapi mbok bener mbok ora jelas. Pokoke go cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyek manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti, ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye critane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa terus ape balik ning langit gak iso. Dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik langsungan ae perkara ae. Dadi lumayan menungso. Lah pangeran ngenyek malaikat kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat ya kowe ora mesti taat. Dadi ra taate manusa mergo tak kei syahwat, kowe taat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misalnya mun aku ora korupsi, lha kowe ra jabat. Aneh-aneh kowe jabat temen malah no. Aneh-aneh. Aku tuh kali kowe ngritik Ronaldo, mbok Messi ra iso ngegol lho. Ku kritik jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritike kok kedonyan ra dadi contoh. Jajal kowe sing kiai. Malah ya ora kedonyan ya ora mlaku. Wong carane kiai ora roh. Dadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ra dulur. Perkarane ra keluarga. Ana cah wedok katokan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakmu. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra di hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon
Kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring, mesti sebabe iku loro. Siji mecahno piring, nomor loro elek. Wis mesti iku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cahayu. Kangelan kan? Nah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng ponteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidone, Rebo gak sidone. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane gede. Utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji ku krana sapa? Nah, iya manusa wis ngene. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa. Ini ku Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut ngerti tiang-tiang duraka usul teng pangeran kan mateni. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiang sing maksiat malih dipateni sampai 3 kejadian. Ada maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Dipateni kabeh mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih anake rupane Nabi Ismail. Mikir Ibrahim. Anakmu lho sembelih. Aku sing ngongkon jare pangeran. Gusti hadza samratu fa'at ini buah hati saya kok jenengan nyembelih. Mbek pangeran delingno. Kowe ra eling ketika ning alam malakut. Aku mbok kon mutan iku sing gawe ya aku bukan mata ini. Memang sama uga lara jare pangeran. Bareng anak takon mata ini jadi ke anakku. Lah kawula sing tak pateni iku kawula aku sing gawe kekarek usul kon apa? Mateni. Semenjak itu Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Masyhur akhirnya ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih bala kula nak sing durakani jenengan nggih mugi-mugi jenengan sepuro. Iku karena dekne tahu salah. Kowe de santri goblok, iso ke ngamuk. Bocah kok goblok kaya ngono ngene. Suatu saat anak sing goblok kok ngamuk piye? Iku anake sapa kok goblok ngono? Suatu saat anak sing goblok iku anake sapa? Pelanes dadi wong sing biasa wae. Perkarane kok nak pas sing kena keluargamu. Mau dhisik iki disa tewegas mbek cah nom-nom sing perapatan. Mergo dekne rong diputu. Bareng tuwek-tuwek, bocah ning perawatan wae ngaji ngene-ngene. Wonten putune jenengan, Mas, meneng ae. Lah nek kiai tambah tuwek mesti tambah ra tegas. Tak jamin. Mesti di antara sing dikritik ku ana putune, ponakane. Dhisik tegas ya dhewean, sik senggel rong di anak goblok, rong di putu nakal, si aman lah. Mana gara ustaz tegas, rong di putu. Entah ini ya wis, lengser dhewe tak jamin. Lha iki anak kiai putu kiai wis pengalaman. Lah ana sampean takok, lah jenengan Gus, lho aku wis pengalaman putu kiai anak kiai itu tak pelajari. Mulane kula ora over. Kula sering diusuli status Gus bocah-bocah ning perawatan kandhani, nak mboten jenengan ora wedi. Aku wis mah. Alasane apa? Wis tak meneng ae. Aku wis ilmu akeh tadi. Ya jagani suatu saat jenenge takdir. Iso ke tegas. Nek sing butuh. Ngamuk cah pacaran sebagian putumu ya pacaran, ngamuk ning perapatan sebagian putumu. Misalnya dia anak 5 terus anak limonan SD putus selawe. Mosok soleh kabeh koyo kowe. Wong soleh yo pas-pasan ae. Soleh pas-pasan ra ngrembes tok putu, tok bae sentek. Iya soleh pas-pasan. Iku ora iso ngrembes tok anak tok putu, tok bae wis. Lah kecuali soleh double-double lah iku menawa tok putu. Lah iki anggere sepuh sentek meneng. Tapi Nabi Ibrahim tahu dilingno pengiran ngono niku gambaran ya, bahwa kita benci maksiat itu pasti yang tidak terkait dengan kita. Tapi yang terkait dengan kita ya mikir kan. Mulane wong sing ati-ati guys. Jawe Nabi Ibrahim seperti faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kita tidak pernah tahu. Mulane ketikane pangeran teng Nabi Ibrahim iso wae mereka saiki nakal him sok ben tak paringi tobat. Iso wae saiki apik sok ben
Ora, wis padha ora jelas e wong objek, napa? Objek. Mulane kon donga ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala ini. Kita ndak pernah tahu. Wis pokoke donga wong iku wis padha ora roe. Kita ndak bisa yakin husnul khotimah. Anane mau arep-arep husnul khotimah. Lah nek kowe arep-arep husnul khotimah ya ora usah pahpoh ngritik wong, kowe dhewe jek arep-arep. Artinya kalau Anda ragu ndak husnul khotimah, orang lain juga ragu. Ojo kok kowe dhewe ragu tapi anggar wong mbok kritik, kowe dhewe jek ragu kok anggar wong mbok kritik. Kecuali ke yakin husnul khotimah, berarti geblek. Ora pede ta apa? Geblek. Wong geblek ora usah dadi kiai, dadi preman ae lha kok dadi kiai. Dadi eling-eling. Dadi malaikat Jibril yo ora pede. Malaikat pede Israil tok. Tapi memang didesain pede dan enggak pede kacau. Ini sekali diempati wis repot. Malaikat Israil niku bar mateni wong kabeh termasuk terakhir tugas mateni Jibril. Jadi Jibril hari ketua tapi Jibril Israel terakhir takoki pangeran ning kitab Daqaiqul Akhbar. Israel wis entek. Sampun Gusti. Ijek sitok. Mumpun telas Gusti. Ijek sitok. Den gak paham-paham. Terus ijek sitok sinten Gusti? Tak patenane pisan. Kowe. Wah, terus putih nih Gusti. Jupuk dhewe nyamamu. Barang dijupuk dene kelaranen ra karo-karuan. Muleng-muleng gak karo-karuan. Loro sakit Gusti. Terus muni ngene tok. Mulane kula niku muga-muga malaikat Israil ngaji tenan niku. Jare malaikat Israil niku umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin nek dicabut loro, kula riyen nyabut iku mboten loro, jebule loro tenan Gusti. Mulane jare kiai-kiai kula nak mulang ngono. Muga-muga roe mulai saiki cacah dadi apa? Nak nyabut iku apa? Hati-hati, tapi mboten saged. Kanjeng Nabi mawon dicabut niku nggih lara, kaya dicabut pedang ping 70. Malane Nabi Muhammad itu pancen hebat tenan. Beliau tidak pernah pakai ukuran kelas A, tapi pakai kelas menengah. Wali-wali ini Kanjeng Nabi, wali-wali umat wae nek dijabut nyawane do gampang. Do koyok turu ana sing janjian mbek malaikat. Nabi Muhammad sing apik-apik wong dicabut nyawane napa? Napa? Sakit. Mergo Nabi kepen kok umume wong. Kepen kados napa? Umume wong. Dene mlane jare Sayyidah Aisyah, aku nak wong mati kejet-kejet wis ora tau sakake. Padha-padha sakake kangelan aku ndelok kabudute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu sebagai bentuk tanggungan beliau pada umatnya, milih kelas menengah. Nabi ngendikan mati paling apik dina Jumat. Nabi kabudute niku Senin. Bulan paling apik ku bulan Muharram. Ngene niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Nabi lahire niku mulut. Ora bulan Muharram. Lan ulama yo bingung iki piye. Terus ana ulama gawe alasan ngene, masuk akal alasan. Nabi kena apa ora lahir ning dina Jumat utawa wulan sing Muharram. Mergo Nabi ndak ingin mulyane iku krana status raharinya baik. Oh, jadi aja sampai wong muni ngene. Nabi Muhammad hebat mergo lahirnya 10 suro. Berarti Nabi mulyane bergantung 10 suro. Karena Allah ingin nabine iku mulyane gak bergantung bulan, dikekno bulan sing ya ora suro. Sing biasa ya gak sing biasa. Lah aku kan biasa asli. Lah aku iku biasa asli. Sementing aja lahir surup-surup. Cara wong Jawa elek, tapi cara wong Jawa nek cara takdir ya ora apa-apa. Mulai lahir kok kon ora lahir. Mergo wonten kejadian nyata nih bocah lahir bare jam 12 awan. Pas niku. Jare dukune aja lahir saiki ngenteni kok saiki pas elek. Jare mboke wong sampe lahir loro kok ora lahir. Subhanallah, dukun. Dadi macam-macam. Dadi sampean kudu ro. Dadi Kanjeng Nabi ku nabi sing didesain paling kaya umume wong. Mergo Sayyidina Ali nate ngriwayatno satu makalah sing tak anggap sangat-sangat ilmiah. Iku ngendikan Sayyidina Ali, "Alaikum binnamatil ausat." Kowe nak dadi wong ning tengah. Wong nak ning tengah sing dhuwur gawe rujukan medun ya parek. Sing ngisor nak ape munggah nggih parek. Alaikum binnamatil ausat. Nggih sing dhuwur mengisor ya parek, sing mengisor munggah
Parek. Sehingga andekan Nabi itu perang misalnya mesti menang dan pasti dilindungi Allah. Nanti orang akan bilang Muhammad kendelu perkara ini dijamin. Cara ora dijamin ya wedi kaya aku kan ya repot. Akhirnya Nabi perang ya kalah barang. Di panah ya kena, ya luka. Baru kaya Nabi luka, baru kaya Nabi kalah. Wong nak perang demi lillahi kalimatillah. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin mesti menang. Lah nak ngono agak demi perang, demi mesti menang. Jadi kendele mergo mesti menang. Itu wis dipikir mbek pangeran. Mulane sanut ae, anut umume wong. Mulane kula seneng guyonane tiyang-tiyang sufi ini. Abdul Qasim Al-Junaidi nak lara sambate ra ngarwara. Wis muni waduh-waduh. Sing sitok kancane wali Nuruddin An-Nuri nak lara ora tau sambat. Kodene isin kersane pangeran kok. Sambat dadi meneng ae. Aku yakin ya tetep kelaranan tapi bebo meneng ae. Goclok dene. Gamane cara Jawa ya Abdul Qasim jenengan wali besar nak lara kok sambat. Padahal lara ya kersane pangeran. Nah aku nak lara ora tau sambat jare Abdul Qasim, iya aku serah nak lara ora tau sambat. Nah aku malah jarak sambat. Kenging nopo nya? Ndekne wong alim alasane. Ya ben ketok menusane. Aku sambat ngetokno dhaifku sebagai manusa. Mulane aku tetep wali ngetok. Mulane kowe ora ndek dhuwit sambat iku ya apik, ngetokno walimu. Ambek bodohmu maksudnya. Artinya enggak apa-apa ketok sambat ra ndek dhuwit sambat, lara sambat gak apa. Tapi niati ngetokno dhaifem. Orang ngetokno beruntake ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi asline ibadah iku gampang. Lagi-lagi sing apik kelas menengah. Rasulullah ra sambat yo bolak-balik, sambat nggih. Bolak-balik. Lha iku mergo Nabi di tengah. Nggih napa Nabi napa? Nabi napa? Di tengah. Mulane ora iso Mas yo cerita kramate wali mbek Nabi sawangane yo seru wali nek delok seru-serunan. Nggih nek delok napa? Seru-serunan. Tapi kan kadang berlebihan. Berlebihane itu tadi. Kena niru terus kangelan. Tapi nak Nabi kan kata semua tiyang, badhe kapundhut ya gerah, terus gerah ora suwe-suwe ya terus diperban kepalane, terus ketika mau ke masjid ya dipapah, ya normalnya orang sakit. Ya normalnya orang nopo sakit. Padahal wali-waline Kanjeng Nabi kados Ahmad Al-Badawi mawon mboten nate sakit, badhe kapundhut didusi wong isin. Adus piyambak. Lho nggih masyhur, satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi. Itu orang tahu semua mutawatir. Dia Habib wali. Itu hebat, kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang niru repot. Kalau sampai jadi ukuran wali hebat nak mati adus dhewe sing iso sapa meneh kan enggak akan terulang lagi itu sudah. Minat, Mus. Cemplung segoro kena mati. Ya kalau seperti itu kan terlalu tinggi kan. Kata Syekh Abdul Qadir Jilani itu ukurannya terlalu tinggi. Ya, orang tahu semua keramat beliau. Tapi malah Nabi udah biasa. Makanya kamu harus percaya keramat, tapi jangan menjadikan keramat itu tolok ukur. Nanti jadi berat bagi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pancen unik, figur yang unik. Kalau nu hafal sekian hadis, memang Nabi itu luar biasa. Nabi itu ketika menguasai Mekah dan itu sangat diidam-idamkan tentu tawaf di Ka'bah. Ya namanya lama sekali terusir dari Mekah dan merindukan Ka'bah sampai mohon supaya kiblatnya ke Ka'bah. Setelah itu minta sama siapa itu? Utsman bin Tulha Al-Hajabi, juru kunci itu. Nabi ingin masuk Ka'bah. Setelah tawaf, setelah semua selesai, Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Masuk Nabi. Masuk setelah di dalam Ka'bah beliau sholat. Yang nemani hanya Bilal sama siapa. Setelah keluar itu ra'aituhu kasiban mahila, ra'aituhu hazinan, yata'assaf dari Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, ra'aitu katatufu bil bait. Dari Sayyidah Aisyah, saya melihat Anda tadi tawaf di Ka'bah begitu riang, begitu gembira. Dan ketika Anda keluar setelah masuk Ka'bah Anda kelihatan susah. Apa jawabannya Nabi itu unik. Aku gedun saya Aisyah mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nyongko ibadah ideal tentang Ka'bah mlebu Ka'bah repot umatku. Akhirnya ulama banyak mendarani mlebu Ka'bah gak sunat. Nyatane akeh sing mlebu Ka'bah bariku tersangka, paham nggih? Menteri-menteri Amirul Khat tak ndek hak mlebu. Ndek hak mlebu napa? Bariku ya tuntas.
Yo nak wong alim ngerti riwayate. Terus Nabi setelah mlebu Ka'bah. Nah, saiki kadang bangga wong juara MTQ terus mlebu Ka'bah. Ora usah bangga. Nabi mlebu beton. Paham? Saman baca di kitab-kitab haji. Meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah, tapi jangan berlebihan. Lagi-lagi masalahnya jangan Nabi terus ngendikan, aku iku kuwatir sahna umatku nganggep mlebu Ka'bah bagian ritual penting. Nanti mereka berat. Akhirnya Nabi gak mlebu. Ngambung Hajar Aswad ki ngoten, Nabi ketok gak semangat biasa mawon. Dan itu ditiru Sayyidina Umar. Nang ngambung Hajar Aswad ora semangat. Malah komentar, aku roh nak ke watu. Ya ora mandoroti, ya ora manfaati. Muga aku ora Rasulullah ngambung kowe, ya ora sudi ngambung kowe. Ana sing wani ngambung Hajar Aswad wiridan ngono. Lha masyhur, alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni alim tu anna Rasulullah wa qabbalaka ma qabbalak. Ma qabbaltuka. Ana sing maca muannas, ana sing maca mudzakkar. Saya tahu kamu itu batu, tidak mandorot dan tidak manfaat. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, saya pun tidak akan mencium kamu. Ketika manusia joge, aku ngambung standar aja. Terus suatu saat Nabi melihat Umar itu dosoan apa ngambung Hajar Aswad. Nabi diwamu. Umar, badan kamu kuat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad, jangan paksakan. Cukup pakai isyarat. Ya sudah seperti itu. Semuanya standar. Lala sekarang tahu semua. Betapa susahnya ngambung Hajar Aswad. Dan orang sesuai anjurannya Nabi cukup pakai isyarat. Jadi ya seperti itu. Semua ibadah Nabi itu gak boleh berlebihan. Paham ya itu? Itu Rasulullah. Karena Nabi di tengah. Jadi umat wasaton itu umat yang posisi di tengah. Mane sak urip wis mangan turu ya kasus sithik-sithik aja nemen-nemen ben ketok menusane wong ora nabi wae. Dadi malah macem. Duwe prestasi tapi ya duwe kasus sithik-sithik aja nemen-nemen, aja duwe kasus ora duwe napa? Prestasi. Ya malah bagus. Mulane ngendikane hikam iku ngeten. Nek Allah ngabulo karepmu sanggep bae Allah iku apik mbek kowe. Nek ora ngabulo karepem ben kowe roh nek kowe iku dhaif. Dadi dua-duanya baik. Dua-duanya baik. Kabul hajate mergo entuk rahmat ke Allah, ora kabul hajate ketok dhaife kuwe sebagai menu. So, nak kabul mari syukur, nak ra kabul mari tawadu. Kan bagus. Nek kasil alim syukur, ra kasil tawadu. Dadi padha mlebu swarga. Sing tok undang, wong alim mlebu swarga. Kedua, wong tawadu mlebu swarga. Nggih Gusti mlayu wis. Aman. Aja kok ora ngalim ra tawadu. Wah ya. Paham gitu terus eling-eling. Jadi Jibril ya wedi ngadepi pangeran ya wedi tenan. Trimo menungso napa? Makhluk. Mikail ya wedi, Israfil ya napa? Wedi. Malakil mauti ya wedi. Cuma orang melok kaget. Nah, termasuk para nabi. Para nabi itu nanti ya ndak ikut kaget ketika napa? Terjadi napa? Kiamat. Ilaman kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul mauti. Wa Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas hum utawi wong sing ora kaget iku asyhada. Makanya kalau mau kan maca Jibril itu contoh koyok Jibril. Tapi tidak hanya Jibril. Menurut Ibnu Abbas hum asyhada. Napa hum asyhada? Orang yang tidak kaget termasuk hum asyhada. Iku wong sing mati syahid. Idhum krana te syuhada iku ahya unu pira-pira sing urip inda rabbim ana ing sandinge pangerane syuhada. Yurzaquna den paringi rezeki sapa para syuhada. Wa kullun desa kabehane kabeh tanwinu te tanwine kullun iwadun dadi gentenan anil mudhafi ila sang mudhafi ila. Wa kulluhum tegese utahe kabehane kabeh bata ihyaihim. Ing dalam sause den urip nane kabeh yaumul kiamat dan kiamat. Kabeh sause diuripno iku atauhu iku padha sowan sapa kabeh ing Allah. Dadi sause mat urip nah sowan kabeh ing Allah bisi gotul fi'il lan sigot fi'il wasmil fa'il lan isim fa'il. Takhirina hali ina kabeh sohirina tegese ina kabeh. Nggih mriyang tenan wong sowan pangeran mriyang tenan. Disebut napa? Walaqad ji'tumuna furata kama khalaqnakum awwalan napa? Marrah. Dadi sampean sowan pangeran dhewean. Takoki sitok-sitok. Wa takbiru te takbir bil itani klan nekano bil madi klan fi'il madi kuli tahaqquqi wuquhi krana nyatane tumibane ikhlas fi'il madi. Dadi ngeten kita dono gambaran akhirat. Jengben hisab niku namung sekitar 3 jam. Eling-eling ya. Hisab jengben namung pinten? 3 jam. Ngendikane Nabi qadru nisfin nahar. Mok sak kadar separone rino. Sebagian riwayat rubu'in nahar, 1/3, 1/4 rino. Ada yang menghitung sekitar 3 jam. Jadi 3 jam gamane dimulai jam 8 lah.
Jam 11 itu bar, selesai. Kenapa kok cepet? Itu ada sahabat yang tanya, kenapa kok cepet? Karena di saat itu sudah kelihatan yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi ya, kalau yang wajahnya bersinar berarti mukmin, yang wajahnya gelap kafir. Paham ya? Makanya kayak aja kelip-kelip nanti istibah itu sing ora suwi-suwi sing bangsa kelip-kelip. Bingung no. Makanya sahabat do tanya, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau sementara orang jutaan miliatan?" Terus Nabi ngendikan, kalau ada orang punya unta banyak dan unta kamu dengan ciri khas di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih dan milik orang lain semuanya gelap. Apa Anda tahu mana unta Anda? Nah, mereka jawab, ya kita tahu karena ada alamat tadi. Terus Nabi menjawab, inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min atharil wudu. Nanti umatku dipanggil dengan wajah menyala, ada nur, tangannya juga ada nur karena bekas air apa? Wudu. Terus ngendikan Nabi, faman aroda ayuti la hurratahu falyaf'al. Kalau ingin sinarnya lebih, maka wudunya harus ideal. Ideal itu ya misalnya basuh sirah gitu, semuanya, jangan hanya sebagian meskipun sah, ya meskipun apa? Sah. Sudah kalau sudah tabyaddu wujuh atas wadu wujuh terus yu'raful mujrimu nabisi mahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi yang kelihatan fasik wes ditarik. Terus orang baik ya kelihatan si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Yang biasa sujud wajahnya padang, ada nurnya. Itu disebut min asaris sujud. Jadi asaris sujud buatan fisik teng dunya terus ana capek buatan. Maksudnya ini ku nur, napa? Nur. Tapi kaya aja suudon sing ngecap, iso wae sujude suwi tenan. Tapi ora usah khusnudon teman-teman ya biasa ae, maksudnya wis biasa ae maksudnya. Sing jelas nak manane ulama asaris sujud itu nur sing fil jabhah. Jadi nanti itu kalau biasa wudu iku ghurran muhajjalin min asaril wudu. Bukti kalau itu nur mergona ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di wajah. Itu nunjukno nek asari sujud maknane napa? Nur, cahaya nanti di hari kiamat. Setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan, yang enggak ada nurnya ke kiri. Terus faduri babenahum bisuril lahu bab. Terus sama Allah dipisah pakai pintu gerbang. Pintu gerbang ini nanti jadi a'raf, jadi pembatas. Ya sudah, batinuhu fir rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil adab. Yang sisi kanan bi Allah langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi neraka. Lah sing nyakang-nyakang nyungsang ning nur ning apa? Temangsang ning apa? Pager niku teng a'raf. Swarga ora, neraka ora. Terus nak delok swarga iku terus penjalukane aneh-aneh. Njaluk widadari, njaluk nikmat. Mbek pangeran ben gak kakean njaluk diadepno neraka. Diadepno neraka pun Gusti sementing mboten neraka. Wah akhirnya mlebu neh ndelok swarga nangis. Mosok Gusti delok tok. Ngiler. Tapi nak kepingine nemen diadepno neraka. Ampun Gusti, sementing mboten mlebu. Iku dibeda nganti ping 7 mbok minta. Tapi akhirnya enggak dilebokno napa? Swarga itu kan ada ceritanya itu akhiru ahlil jannah dukhulan al jannah. Dibeda pangeran sampai kowe sumpah gak njaluk meneh. Mboten Gusti, yakin kula sumpah, ndak akan minta lagi. Muk delok tok swarga. Bareng delok wong kenikmatan ngene-ngene terus njaluk meneh Gusti. Mosok ndelok tok. Wah, terus akhirnya tapi kowe wis sumpah jare gak njaluk meneh. Ngoten mon jiran masalah no Gusti. Akhirnya pangeran itu turuti mlebu. Oh itu ada berapa 7 tahap atau berapa akhirnya dilebokno. Barang ning jero diomongi pangeran tinggi-tinggi pangeran laka hadhil jannah wa asyratu amsalih. Kowe tak kei swarga iki lan double 10. Ngenyek Gusti kula mlebu swarga tok wis seneng kok. Maksudnya dianggap atas khorobi wa anta rabbil alamin. Maksudnya mosok jenengan ngenyek kula. Ora aku ora ngenyek walakin ni ala masya'u qadir. Aku sing tak karepno kuwasa. Wis pek swarga. Akhirnya mlebu swarga. Kowe dadi wong iku wis bagus. Terakhir napa? Mlebu napa? Swarga. Paham gitu. Terus kowe kudu yakin nak swarga neraka yo ben cepet karena tadi gambarane pangeran wae nggih, ada taswaddu wujuh, ada tabyadu
wujud terus dipisah. Fadgur iba bainahum bisuril lahu. Bab ini tenggene surat Hadid terus dikasih pintu. Yang di pintu ini otomatis yang di dalam itu surga, yang luarnya neraka. Itu apa? Faduri babainahum bisuril lahu bab batinuhu fihi rahmatu wa dhahiruhu min kibalihil azab. Lah kowe nak nurem selip-kelip rawan kegaruk melok sing gelap. Mane aja geman nur napa? Kelip-kelip. Sampai nabi sing nabi mawon ndonga apa maj'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran sampai wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa an fawqi nuran wa an tahti nuran sampai terakhir nabi sing ngendikan waj'ali nuran. Gusti mripat kula, kuping kula dadekno nur, dhuwur kula, ngisor kula. Mergo somben nak mesti dadi nur, mesti nganan. Nabi sing nabi ndonga dadi nur, gak menjuk sugih kowe. Mergo nganggep akhirat ora penting. Penting ning donya enak iki. Dadi aku nanggep sampean wong ngawur tenan. Wong akhirat tuh ngeri tenan, ora tau ndonga tenanan, bareng urusan donya. Ndonga tenanan. Berarti kayak nganggep akhirat tuh ketoke ora penting. Penting mapan ning donya. Srepet. Nggih donga sak kadare, donga ning donya ku uripe enak, mbok enak ku piye ora roh, pokoke enak ngono ae ora roh, rasa bayangno dadi wong sugih. Nek ora bakat malah bingung. Jibril utekse Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Tapi cara Ibnu Abbas hum asyuhada. Idzum ahyaun inda rabbihim yurzaquna utai syuhada iku pira-pira wong sing urip inda rabbihim menurut utawa ana ing sandinge pangerane syuhada yurzaquna den paringi rezeki sapa syuhada. Wa kullun tanwinuhu te tanwine kullun iwadun an muta'a kulluhum ba'da qiyam yaumil atahu bi sigati dakhirina halina kabeh sahirin. Wa tara lan ningali sira ayyuhal mukhatab kowe sapa wae delok aljibala ing gunung mbok delok tahsabua hale nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan ingkang padat etub siruha tegese ningali sira ha ing jibal waqtan nafkhati ing wektu ditiup mbok delok tahsabua hale nyangka sira ha ing jibal tadunnuha tegese nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan hale utawa ingkang padat waqifatan tegese ingkang tengok-tengok makana ha ing panggonane jibal. Gunung nak mbok delok ya tengok-tengok, tapi waya te hakikate gunung tamur iku mlaku apa gunung marasahab kelawan kaya mlakune mega. Dadi mendung gunung sing mbok kira tengok-tengok niku hakikate mlaku kaya mlakune napa mendung. Ail matori tegese kaya mendunge udan. Idza dorobat nalikane menyentuh utawa mukul ing sahab apa arihu angin. Tasiru tegese lumaku apa jibal serohu kaya mlakune mendung. Hatta tako asiga tumiba apa mendung apa tumiba apa jibal alal ardi ing atase bumi. Fatastawiya mengko dadi padha. Fastawan apa fatastawiya? Nang kita. Fatastawiya atau fatastawi iki sami. Mengko dadi padha, dadi rata apa jibal biya kelan aret mabsu satan hale hancur. Sumatasi ro mongko nuli tasiru ge sami tasira ge sami. Sumatasi ro mongko nuli Pokoke nek terkep ngono-ngono iku mun bebas ning kiai ana sing maca tasiru dianggap istinaf, asa maca tasira mergo ataf hatta taqaa fatastawiya ya summa tasira. Kulo de kiai kathah ana sing fanatik nahwu, nak nasab terus, nak rofa terus. Ana kiai saenake bar rofa nasab. Jare, kenapa iki saenake ora ngamuk ae, Cung? Repot lagi. Jare perkarane mboten apa? Iki ngamuk piye? Sementing aja bodho niki. Sumatasira mongko nuli dadi apa jibal kal ihni kaya dene kapuk sing beterbangan apa kal ihnil manfus. Sumatasira mongko nuli dadi apa jibal habaan khalid debu mansuron sing beterbangan. Dadi gunung gagahe ngono sok ben yo hancur tenan. Yo ora gunung tok kabeh yo hancur. Kira usah takok carane balekno piye. Wong Allah sing ngatur kabeh. Pokoke iku kabeh objek mbok kaya apa sulite balekno bagi subyeke gampang. Ya kados gampang niku lho, napa jenenge zat besi, napa besi napa? Pasir besi. Piye carane golek pasir besi ning tanah. Tapi nyatane ditemukan teknologi sing dadekno antarane napa besi sama pasir itu bisa emas dengan pasir. Karena manusia itu subjek pelaku. Kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari bumi yang begitu, apalagi pelaku yang hakiki rupa-rupanya Allah Subhanahu wa taala tambah gampang ya, tambah napa? Gampang.
Kayak manusa niku DNA-ne iso diurai. Mbok mati ratusan tahun DNA-nya bisa diurai. Nah, nek dokter wis iso ngurai apa meneh Allah Subhanahu wa taala. Wis ora usah mikir. Wis ora usah mikir sampeyan carane urip piye, carane mlebu neraka dik piye. Sampeyan nak roh dhewe, ora usah mbok pikir. Sampeyan apa? Dhewe, roh dhewe. Tapi nek ora roh tambah apik. Ya wonten wali sing mlebu swarga bareng takok iki mau liwat neraka. Mbah ora roh jare. Mau keramat tenan nanti. Padahal dikandani mau kanca-kancane, tapi kayak mau mesti liwat neraka. Ora aku ora roh aja. Lagi-lagi berpikir saya ora ngono nggih, sampean untuk barokah Quran nggih. Kulo saged mikir ngene nggih barokah Quran. Wong nak berpikir objek fenrohen, iku mesti dadi goblok. Tapi nak berpikir subjek, iku iso pinter. Misalnya ngeten nggih, kados wali wae nggih. Sekarang misalnya ada Sungai Brantas misalnya, tak rohi nggih Brantas lah. Sungai Brantas pas banjir. Terus saya melihat tampar besar kayak saya dulu sering ketika kula nate teng Lirboyo tapi namung pasanan. Terus nate dolan teng desa sing kudu ngliwati kali napa? Brantas. Di situ kan ada napa jenenge? Rakit nggih. Rakit sing dikai napa? Tali besar. Anda kalau berpikir objek, tak ulun baleni lagi. Anda kalau berpikir objek pasti berpikir, wah banjire ngene kok rakite pecah ta ora? Kantut ta ora? Oh, ora katut mergo taline kuat. Tapi taline kok pecah gak, pedhot gak ngono wis ngrawit sampai pedhot. Anda terjebak oleh objek ini. Karena Anda berpikir satu, hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah lewat rakit. Sajane kamu boleh beling, kowe dikei hak pangeran beling. Lah lha apa aku liwat rakit? Aku iso miber, misalnya gue helikopter. Sing ngrasa sugih aku liwat helikopter. Nah, ngliwati neraka cara berpikir ku koyo ngono. Waduh neraka, panase ngono jauh mau liwat wat sing jarene luweh napa? Ahaddu minas sayf. Napa terkenal ini ahaddu minas sayf. Dadi luweh tajem tinimbang napa pedang, lan luweh cilik tinimbang napa rambut. Kan kowe mikir, waduh nak liwat kono mesti cebloke. Lah kowe kok yakin ceblok barang lho apa? Keliru lemu mikir, lah apa kowe liwat kono? Miber ra kena. Lho bos niku tak warai kok malah ra gelem. Mulane jare Kanjeng Nabi sampeyan umatku ana 70 sing ra roh neraka mergo kalbarkil khotib. Ini hadis sahih kalbarkil sak kelebatan. Mulane sampe ditakoki kancane, mau liwat neraka? Mbah ra roh. Lah tapi kowe cara mikir kan mesti ngliwati iku. Lah biasane ana indah khosduni abdi bi kowe mikir ngono ya kok ben ngliwati iku. Lah tak latih mungkin rong mati, tak latih ora usah mikir ngono. Lho mboten guyon kula. Allah kan dawuh aku iku terserah persangkaane kawulaku. Nak nyangka aku ngono ya tak kei ngono. Lah tak saiki tak latih. Sebenarnya ada alternatif ya ku niru wali-wali sing pas ngliwati neraka kalbarkil khotib. Kaya kilat sing semleret sampai raro. Ya pancen kabeh wong liwatin neraka wa im minkum illa waridhuha kana ala rabbika hatmam maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadzaru dzalimina fiha napa jisya. Nak sing aran burda luwih mlete menan. Lan kula mbek burda ku seneng. Oh ora ana wong pede kok sing aran burda. Cara ora wali wis tak anggap wong mlete tenan. Ku nak ngelem Quran ngeten. Ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil kidami. Pokoke Quran iku ayat sing muhkamat terus. Bareng di antara ngelemi Quran ngeten. Intatluha khifatan min kharri nari ladho atfa'tanar harradho min wirtiyas siam. Wonten sing apal burda to. Intatluha khifatan min kharri nari ladho. Kowe nak wedi ngliwati neraka gampang. Kowe nak ape ngliwati neraka maca Quran. Engko neraka mati. Terus nak pas mati mbok liwati kowe koyo kowe ngliwati es. Jadi keyakinane sing aran burda intatluha khifatan min kharri nari ladho atfa'ta harrarado. Ayate Quran nak mbok waca pas kowe pengen liwati neraka iku nerakane padam. Khusus nggo kowe terus kowe liwat nganti pas ditakoki apa neraka panas gak. Aku gak roh panas. Iku mungkin ngeten ya mau. Kowe aja berpikir neraka iku seru. Sak seru-serune neraka iku makhluk. Tetep tunduk mek sing gawe. Lah Quran iku kalamu Allah. Kalamu Allah iku qadim. Mosok neraka wani bakar kalamu Allah. Gak sopan kan? Ya logikane ngono. Neraka bakar kalamu Allah berarti gak
Neraka piye-piye makhluk. Nah cuma kita terjebak tadi sebetulnya ning hadis-hadis sahih ana wong liwat neraka miber. Nah gara-gara kowe roh sirat wau, uwat wau terus cara berpikir aku mesti liwati iku. Lho sing ngongkon liwati iku sapa? Ngono, paham nggih? Paham nggih? Iku tunggale ana banjir bandang terus kowe mikir, wah aku ora iso liwat. Wong ora ana rakit, gak ana helikopter. Sing ngongkon kowe liwat sapa? Ora usah liwat enteni. Nak pancen ke wali tenan terus dijupuk Jibril diangkatno. Lah masalahnya kira wali. Lha iku urusan dhewe, paham nggih? Mulane sampean wali-wali ku diangkat bi makhifatil minan. Do tengok-tengok ora neraka tenang. Kok ora liwat ngenteni. Enteni terus dijupuki mbek malaikat. Masyhur. Akhirnya gak roh. Lha iku jenenge mahfufun, diambil, dijemput. Mulane Abu Yazid Al-Bustami pernah geger mbek muridé perkara iku. Muridé iku maca Quran kesemper. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa? Sumaro. Somben wong apik-apik digiring ning swarga. Ora isih enak wong digiring ning swarga kuwi enak to ora? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumaro. Hatta idza ja'uha futihat alaihim abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Nah walhasil orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga. Bar digiring ning swarga ya mesti ngliwatin neraka macam-macam dipanitiani malaikat. Tapi alhasil akhirnya kasil ning swarga. Abu Yazid ketika dengar muridnya maca ayat itu dia nangis. Cek celakane wong iku. Kok nganti digiring mlebu swarga, cek larane ya. Terus muridnya janggal, digiring ning swarga kok janggal. Kan enak ya Abu Yazid digiring ning swarga. Ya ora enak mlebu swarga. Kowe ning ndi wae kok nganti digiring. Pas iku aku sawar pangeran dadi ra digiring. Terus dekne maca ayat innal muttaqina anapa fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Lah ini yang perlu dibaca benar Ibnu Abbas. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahyaun 'inda rabbihim. Mereka hidup 'inda rabbihim. Posisine wis jejer pangeran. Sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab ta ora? Wani malaikat ngaudit wong sing saiki luwe jejer pangeran. Lho saiki bayangno wae. Mulane wong mati syahid itu bebas hisab. Mulane akeh sing edan mati syahid nganti do melakukan macam-macam iku perkarane. Wong mati syahid itu dinas bal ahyaun inda rabbihim. Saiki ana wong jejer pangeran, terus malaikat tukang auditor teko wani ngaudit. Dadi sampean pas wong-wong biasa digiring mara swarga. Wong-wong syuhada iku jejer pangeran dadi panitia kiamat. Gak mungkin orang ini ngalami napa ngalami napa? Hisab. Lha iku disebut bal ahyaun inda rabbi. Mereka sudah jejer pangeran. Itu disebut innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim muqtadir. Wis pas iku jejer pangeran. Ya mungkin sampeyan ora usah takok mungkin mulane ngendikane Nabi wong mati syahid sekali kapundhut, syahid tenan lho ya, syahid fi ma'rikatil kufar. Sekali syahid itu rohe digawa manuk ijo. Jare niki hadis sahih. Digawa manuk ijo diterbangno ning napa? Swarga. Artinya kan enggak perlu ada asumsi ngliwati apa? Ngliwati mau lho sing wot. Ya ngliwati nang nerakane diliwati, semuanya sepakat wong mesti ngliwati. Cuma kan enggak perlu dengan cara nguwat wow. Nak nguwat rawan tenan cah, nak ngono tenan ya alamat tenan ya wis. Malah nek hadis-hadis wis ngono jek ana sing gantoli kok ngisor. Lho nggih hadise ngoten, wa fi jahannam kalalib. Ning swarga jek ana, ning neraka jek ana apa? Gantol. Dadi wis ape ceblok ijek digantol. Wah ya ngeri tenan nak liwat iku. Mulane kula mboten kepengin liwat niku mboten kepengin. Kowe tuwa mergo bahaya ketok napa? Resiko. Paham nggih? Mulane nak mati syahid ae. Lah syahid iku kata ketika Nabi ditanya apakah itu syahid fi ma'rikatil kufar ya Rasulullah. Terus jawab Kanjeng Nabi, "Idzan syuhada ummati qalilah." Kalau yang syahid hanya apa itu? Yang mati di medan perang, nanti yang mati syahid dari umatku sedikit. Kemudian Nabi menyebut yang termasuk syahid yang mati ketika ada penyakit pagebluk. Orang yang sakit perutnya, orang yang mati saat mencari ilmu. Terus Nabi menyebut sekian syahid. Tapi ulama fikih itu khawatir nak syahid itu dimaknani syahid yang punya akibat hukum fikih terus disebut syahid akhirat.
Hanya punya akibat hukum fikih gini, kalau syahid fi ma'rikatil kufar kan enggak perlu dimandikan, enggak perlu macam-macam. Padahal syahid ini tetap dimandikan, tapi nanti di surganya kayak mati syahid. Akhirnya disebut syahid akhirat. Paham ya? Artinya di dunia diperlakukan kayak ada syahid, artinya ada mandi, ada sholat, tapi di akhiratnya syahid. Karena kalau diperlakukan di dunia kayak syahid berarti enggak usah dimandikan. Yang fikih ono-ono ae. Tapi itu ya syahid. Ya, jadi orang-orang yang bersaksi akan kebesaran Allah, akan macam-macam kados tiang-tiang ngaji niku nggih syahid. Nggih, golek ilmu niku nak mati nggih syahid. Sampeyan yo golek, mun ora entuk-entuk golek terus malah niku syahid. Malah nak sing entuk mulane kula kadang-kadang digojlok santri-santri sing ralim. Kanca kula, jenengan niku ora pati syahid Gus nak mati. Tapi lah sampeyan entuk ilmu sing dijamin hadis sing golek. Oh, cangkemmu. Harga hadis itu mansalah katorikon yaltami sufihi ilman. Jadi sing ijek golek ora ana Gus hadis sing wis entuk ilmu. Ini diasmu. Kowe nganti ra alim mergo golekmu ora tenanan. Aku entuk akeh mergo goleke tenanan. No aneh-aneh. Berarti status goleke pantes aku di bangku. Mulai go jalalan turu, pas ngaji turu golek kok turu. Paham ya? Jadi tidak usah khawatir ya. Anda jangan berpikir objek. Sebenarnya Anda lewat wat itu tidak harus. Cuma gara-gara wujud kamu berpikir bisa lewat. Tidak harus. Lah kowe terus berpikir neraka itu panas. Lho neraka panas itu tidak harus. Neraka itu makhluk. Bisa ditaklukkan napa? Bisa napa? Carane nalokno piye nganggo kalamun qadim mau kados dawuh Burdah. Intat tuha khifatan min harri nari lado atfa taharrala. Jika kamu menghadapi neraka dengan baca Quran, maka akan mematikan api neraka. Akhirnya wong terus yakin, Iqra'ul Quran fa innahu syafi'un musyaffa. Quran itu so nyafaati wong ketika api mlebu napa? Neraka. Disyafaati Quran akhirnya ra mlebu neraka. Mane kudu yakin ya keramate Quran, mukjizate Quran. Kowe ora usah berpikir objek berhubung neraka panas terus ora iso dilalui, aku mesti kecemplung. Ya kecemplung tenan akhirnya. Wong Allah terserah gone kawulane. Mestine kira oleh merwir ngene. Neraka panas ngene wis gaya tok, mestine rawani mangan aku. Nek wani ya jajal. Jebule wani tenan yo. Tapi kayak kudu yakin lho niku teng hadis-hadis ku ketok lho nek neraka iku makhluk. Ngendikane Nabi wa innan nar lam takul asaros sujud. Neraka koyo ngono ganase ora bakal wani mangan anggota sing tau dienggo sujud. Karena neraka itu musakharah diatur, makhluk diatur. Kowe kudu yakin. Kowe berhubung tau sujud kudu yakin neraka ora wani. Sampeyan yo ditantang jajal kok. Neraka nak wani ngobong aku tau sujud. Jebule ora wani tenan. Kowe ora wani mlebu nerakane ora wani. Lah tapi masalahe kowe ora iso tok swarga. Lah yo ngenteni diparani manuk-manuk sing wau. Syaratnya kowe kudu wali, paham napa? Itu pasti dipanitiani. Diterbangno tadi kalbarkil khotib. Terus Nabi ditanya oleh sahabat, itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kalbaril khotib? Hum alladzina la yastarikun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing uripe ora tau berkhayal, ora tau ambisi, ora tau ngene-ngene, pokoke uripe ku pasrah. Ya karena iku alamat itu ali ku mau. Hum alladzina itu kok golek dhewe hadise. Nek golek hadise gampang lakoni ini sing masalah. Nah, tapi apapun itu kowe ora usah berpikir mlebu neraka, mlebu swarga iku angel, ora usah mikir ngono. Engko kangelan tenan. Pokoke ya Allah, kula mlebu swarga sing gampang ngono. Donga sesuk gampang dhewe. Prosesnya mati sik. Paham gitu. Terus kula suwun nggih hubungan mbek pangeran sing nyaman. Piye-piye neraka iku wae pangeran, senajan to dasate ngono iku diatur pangeran. Nek pangeran ngersakno gampang ngliwati nggih napa? Nggih napa? Gampang. Inadzalika 'ala Allahi napa? Yasir iku gampang. Sun Allahi iku kabeh gaweane Allah masdarun muakidun utawi dawuh sun Allah iku masdar muakidun kang ngukuhno limat munil jumlati maring kandungane jumlah qoblahu kang sedurunge iki dawuh sun Allah. Udifa kang tidofano apa iki la fa'ilihi maring fa'ili matmunil jumlah ba'da khatfi amili sause buang amile sun Allah. Aisona Allahu dzalika sun'a. Tegese gawe sapa Allah dzalika mengkon-mengkon kejadian wau lho. Mururul jibal napa kas sahab
Rupane Allah sapa Allah iku zat alladzi rupane zat atqana kang ngekeki kukuh, kang ngekeki kuat utawa kang ngekeki detail sapa Allah. Ahkama tegese ngekeki detail sapa Allah kullase ing saben-saben perkara. Sonaahu kang gawe sapa Allahu ing sa. Inna wa ta'ala wa ta'ala khabirun dat sing pirsa bima kelan perkara yafalu nakang nglakoni sapa wong akeh. Bilya iklan ya yafalun wa ta'ilan tak tafalun. Ai a'da'uhu tegese nglakoni sapa pira-pira musuhe Allah, nak musuhe Allah nglakoni minal maksiati yaiku perilaku maksiat. Allah iku pirsa apa sing dilakoni wong akeh. Wong akeh nak musuh berarti nglakoni maksiat. Wa auliyauhu lan apa sing dilakoni para wali-waline Allah. Rupa-rupane minato ati yaiku nglakoni taat alam ki manjar.